Aduh. Orkes karo tapi dhewe duwe HP. HP ku gudange orkes. Apa ya? HP ku gudange lodruk. HP gudange wedhus. Paham arek? Mila kate wong kate nggawa HP ngilokno lodruk haram. Lah iki gudange apa iki, Cak? Dulekno ndase. Ngesak pisan. Iya. Dikesak pisan sembayang digawa rek ya. Menak ngesak lodruk, ngesak wayang, ngesak wedhus-wedhusan. Paham arek? Aku gak duwe kok. Paham arek ya? Padha ae saiki. Gak kiai yo, gak ustaz, gak sabipo. Padha gak usah oleh sosu. Padha-padha makebule. Gak ono sing maksum. Sing maksum mek sapa rek? Iku tok wae. Bisa, paham rek ya? Itene. Kita ono Jami'ul Ushul fil Auliya, tolong lah. Kita ae nah. Ya. Kondikanan wong goblok ngandel ae kene. Wis, mau padha makebule. Di man terusin. Paten pinaten ya. An asma'i ya. Iki ama dina kiamat iki. Mulai kene kono-kono iki akan kiamat ngono ya. Perang pinaten. Tak karu-karepmu, bae bosen nang donya ta apa. Aku iki gak apa-apa ngono ya. Akan terjadi perang dunia ketiga. Iki seluruh negara era Arab dikuasai iki. Aku menang gak apa-apa. Masih penyok masa aku dhewe anu ya. Bae bosen ana donya ta apa wis. Silakan. Bae bosen ana donya. Aku gak gelem sik enak rek. Ya